Oh iya. Pinten ton? Kurang ngerti Mas Yuda. Salah taruh. Berarti sampean rendah. Dalang lagi. Mas yo dalang. Dia punya predikat apa kuwi dalang terus kuliah sarjana. Saya paham. Tetapi masalah IQ saya tidak mau direndahkan karena jelek-jelek begini saya lulusan PAUD. Kabeh lulusan PAUD ndek dhewe terus apa ki jenenge abote gunung apa ki Mang? Gunung Lawu berapa ton? Ya ora enek no, Pak. Katok berapa? Katok. Gunung Lawu itu nek gak salah menurut Albert Einstein dan juga menurut Thomas Alva Edison, Lho, kuwi beda to kuwi kalangan. berat Gunung Lawu adalah 500 ton. Lho kok iso? Ra percaya? Enggak no. Merono timbangan dhewe. Iya ge ngebleki mbokmu iki apa koyo rumangsaku kowe. Ini fakta Dek Percil.